warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. minal Qur'ani ma huwa shifa'.
Wala yazidul zalimina illa khasara. Wa idza وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. قُلْ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ إِنَّ فَضْلَهُ كَانَ عَلَيْكَ كَبِيرًا. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pembacaan ayat suci Al-Quran dan salawat Nabi. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala dan mendapatkan syafaat dari Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
menginjak acara yang keempat, yaitu sambutan atas nama Sahibul Hajat, yang kali ini akan disampaikan oleh beliau, Kiai Haji Tahroni. Waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalla, amma ba'du. Al-Mukarram wal-Muhtarram, para kiai, para sepuh yang Allah hormati, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rosidin S.Sos. Alhamdulillah pada saat sakmenika sampun hadir. Mudah-mudahan beliau diberi kesehatan, awake waras, ora kurang beras, barange akas. Amin ya robbal alamin, dan juga untuk kiai dan ustadz yang lain. Yang terhormat Habib Ahmad yang semakin gandeng dan semakin panjang jenggotnya, yang saya muliakan, Bib, mudah-mudahan bisa nambah satu lagi. Amin ya robbal alamin. Bapak kepala desa kedua kepala desa yang tidak sama desanya, satu di Mekah yang satu di Adiwerna. Mudah-mudahan beliau tetap diberi kesehatan sehingga bisa membawa amanah yang telah diberikan kepada beliau berdua. Beliau Kiai Haji Rosidin niku sedulur yen awan niku klambine nganggone balok, ana baloke kades. Tapi yen bengi jubahan karo sorbanan udengan bisa minta tak dangdani mobil padahal. Niki ikang rawan dadi lurah, bengi dadi pendakwah. Mudah-mudahan bengi kenanggo tambah-tambah. Niki mudah-mudahan. Sahibul Hajat Bapak Usman ingkang kula muliakan, Ananda Muhammad Zalfa Rizki Ramdhani, ingkang insyaallah nginjang sonten badhe dihitan sekaligus diri nganggo begol ebek. Mula anak-anak, teman-teman, pemuda besok aja kelalen ngiring ebek, ora usah mlebu madrasah sing usah dropek. Ora ditajir karena bahasane ngiring wong sunat ora ndeleng ebek. Ebek haram apa ora haram, mung ebek haram sing haram gelute. Ebek haram kan wong paling gribik ya. Esuk deleng ebek, kewas akuat dan esuk deleng ebek. Insyaallah ngejang badhe hitan kiai niki didongakaken, muga-muga sederek salpa niki sawise dihitan enggal cepet sembuh, waras, barangnya gede dawa. Kita nekin katon cilik jere si ayusnya mung wis disunati dan ini dawa bapak. Jadi angger kepengin barangnya dawa ya sunat, sing wis dawa kepengin dawa nemen ya tambahi sunat maning, tiris maning. Bapak, para kiai, para ustadz, para undangan, sedaya mawon, kula mewakili saking Sahibul Hajat. Jare kaji kubih we Sahibul Hajat. Bikin kaya mutan baik. Ngapunten kiai, niki kula wis kalih mau maca manaqib, dia makili Sahibul Hajat. Tapi kedua-duanya berarti langkah wakil si dok ya, wakil dok. Makili tok berarti kan wis prakat makili unteng kan wis. Niki setunggal ngaturaken terima kasih dateng panjenengan ingkang kersa hadir pada saat niki, khususipun dateng Al-Mukarram Kiai Haji Rosidin ingkang tebih-tebih alhamdulillah ngantos dugi mriki. Saya ucapkan selamat datang, sugeng rawuh, mudah-mudahan sakwang sulipun saking mriki diberi keselamatan saking Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dateng para undangan kabeh
Niki kula ucapaken terima kasih atas kerawuhipun panjenengan, kru semua dari sound system, wabil khusus Kang Mas Nun. Lamun Kang Mas Nun ora teka lampune mati ya kelabakan. Niki yang sepatut saya ucapkan terima kasih. Nomor kalih ngapunten sedulur, mbok pilih tempat niki dibeda-beda, ana sing ning dhuwur, ana sing ning ngisor, tapi sing ning ngisor punya dua keuntungan. Jagonge bisa selonjor, mangane bisa tamtem ora isin. Ning dhuwur nganti saprenyong selonjor ya ora bisa mangan be durung siji ya. Nini durung niki nek gin wutuh aku ape tebuang miki dinung gerok. Mulane mbok kan sing nginung aku gerok ya ngampurane sing akeh, kepengin sing panas yang cukup dewek jeruk. Malah tukang foto tek delna wiri-wiri tok medam be durung. Tapi kan bayarane gede, Mas. Lajeng nomor tiga, datang tetangga niki ngapunten saking Sohibul Hajat Mas Usman jaluk ngampurane mbok bilih tetangga niki awit wingi kupinge madan pengeng ding sound system dong dung dong dung. Dadi lamun sing panjengkel yang grendeng bae aja ngranyami ning Usman. Wong gentenan wong duwe gawe tak. Dadi wong anggar wani duwe gawe wani digrendengi wong wani dirasani wong wani nyangoni wong maksudnya kaya kowe. Lah diundang sing adiwerna mrene kudu diundang tok ora disangoni kan melas. Apa maning sing adiwerna mung setengah jam sangune 2 juta nyong sing awit jam tengah 8 nganti jam tengah 12 ora seperak-perak kowe kan ora adil maksudnya kene kowe. Nggih. Nyong kan wis mopone porporan datang kok capa kiye. Leyek-leyek ning mobil supir bus sing kerja supir pidato setengah jam bisa ngoni 2 juta. Niku ora adil. Dongane pek ngukur sedal tok roban atine tok bubar balik. Ha, tapi ngapurane kiai kiye. Dadi ora usah jengkel. Engko dimane diomongke kowe jengkel. Ya, niki apa maning lurah. Saya yakin engko balike juga ngamplopi karo sing pandhe sunat lurah kan mesti eman ya. Kemen Nabi Yusuf bae mbagini wong pirang-pirang apane lurah saiki mbagini beras ana apa. Niku ngoten sedulur, terima kasih datang panjenengan sing kersa hadir, sing cilik ya bakale gede, sing gede bakale tua, sing tua bakale ya balik ngono-ngono mating. Ki mengko Kiai Haji Rosidi niku sampean pan pidatone ngrungoknane werna pirang-pirang Zainuddin MZ bisa, terusan Habib Syekh bisa, lajeng Al-Munsidin bisa, Al-Mukorobin bisa, sing penting rika aja karo ngantuk. Berkok nane insya Allah ora bisa ngantuk. Nggih, kiai langkah wong wadone kiai. Dadi ora usah madhep manak anane wong lanang-lanang ngethok. Biasanya semangat karena ana wadone ngarep ayu-ayu kiai lah ngakan ora pati ya. Nggih. Ngoten mawon mohon maaf. Niki tegae madan suwe karena kiai ini durung nginung, maksudnya kaya wong harus nginung simbol tadi yang sadelat. Supaya nginung disit ben suarane ngelos kaya suarane angin semripit dadi kepenak. Ngoten mawon saking atas nama Sohibul Hajat mohon maaf bila perkataan ingkang kula sampaikaken kurang sreg dhateng panjenengan karena niki bahasane sambutan dudu ceramah agama. Jadi bahasane ya nyambut menyambutkan sedelat. Semoten mawon billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirdha'illahi ta'ala wa li syafa'ati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa durriyatihi wa jami'i khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Wana khusus-khusus jemaah ulama fi qaryah Mekah khusus. Wana khusus-khusus muassis Nahdlatul Ulama wa jami' ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Syaulillahi lahumul Fatihah. B
Bismillahi walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allahu ta'ala jalla jalaluhu, bismillahirrahmanirrahim, rabbi habli minas salihin, amin, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami hormati, kepada para habaib, anak cucu baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pewaris ilmu, pewaris akhlak, pewaris darah dan daging Nabi, pewaris datiah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak bisa saya sebut satu persatu, fabil khusus beliau yang mulia Habibunal Mahbub Al Habib Ahmad ingkang wonten teng ngajengipun panjenengan sedoyo. Tentunya kehadiran beliau, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menambah keberkahan untuk kita semua. Amin Allahumma amin. Teng pundi-pundi mawon kula matur, panjenengan terakhir mangke sing diarep-arepaken nggih menika syafaatil uzma, syafaat saking Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guru kula yang mulia Romo Kiai Labib Shodiq Suhaimi pernah menyampaikan kepada santri, siapapun yang ingin diakui oleh saya sebagai kiainya, maka wajib seorang santri untuk menghormati duriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad kalau Anda semua tidak cinta dengan keluarga Nabi Muhammad? Sebab zaman sak menika niki pangapunten ingkang kathah, banyak orang yang mengaku cinta Nabi Muhammad tapi tidak cinta dengan duriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Celaka, Pak. Sebab nalikane kula kali panjenengan sedaya cinta Nabi Muhammad, itu wajib mencintai keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang sudah cinta kepada ahlu baitin Nabi, maka orang tersebut pasti dan pasti istiqamah, dan juga pasti dan pasti secara otomatis cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kayong tambah padang niki nggih panggih. Cuman perengasane kula ceramah ngarepe sepur, Pak, anger model kaya kiye. Nggih dadi pangapunten ingkang kathah Mas Madan dimenduraken malih nggih. Kula nggih ngormati panjenengan awit mau penak-penek melas mbokan tiba. Jadi tetap tak hormati, sebab kayak apapun singarane tukang shooting juga luruh pegawaian, Pak. Angger di shooting kok jebule gambare peteng ya pangapura nggih Pak Kyai. Ngono sing akhir ora dundang maning melasi. Padahal pangapunten kula paling boten seneng angger wonten tukang shooting toli lampune nyorot maring kula. Kula nyong kemutan yakin kaya ceramah nang arepe sepur. Nggih napa mboten, Pak? Cuman wis boleh napa-napa. Insyaallah sedaya berkah. Amin Allahumma. Wangsuli malih. Siapa orang yang ingin mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, maka orang tersebut harus cinta dengan Nabi Muhammad. Dan siapa orang yang cinta dengan ahlu baitin Nabi Muhammad, maka orang tersebut sudah secara otomatis cinta kepada Nabi Muhammad. Sebab banyak orang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad
tapi mereka tidak cinta dengan keluarga Nabi Muhammad. Kadzabta qorah dobol wa pangapunten ingkang kata ahlu baitin Nabi Muhammad amanul li ahlil ardi, an-nujum amanul li ahli sama, bintang-bintang di langit memberi keamanan kepada ahlus sama, gih menika para penghuni langit. Wa ahlu baiti amanul li ahlil ardi, sementara ahlu bait para keturunan Nabi Muhammad SAW memberikan aman di muka bumi. Ahlu baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Mula bersama kita berdoa, mudah-mudahan kulo kali panjenengan sedoyo angsal keberkahan saking duriat Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, amin. Wahdinal husna bi hurmatihim, amin. Wa amitna fi tariqatihim, amin. Wa mu'afatim minal fitani, amin amin ya rabbal alamin. Yang kami muliakan, yang kami hormati kepada para alim ulama, para kiai, para ustadz, ustadzah, ibu-ibu nyai ingkang wonten teng mokaham mriki, monggo sareng-sareng Pak Budo ngakaken. Mugi-mugi kiyaine kula kali panjenengan sedoyo senantiasa Allah berikan panjang umur, sehat wal afiah, pinaringan berkah, berkah ilmune, berkah umure, berkah dunyane, berkah akhirate, berkah anak putune, berkah santri-santrine, berkah jamaahe, berkah tangga kiwa tengene, berkah lingkungane, berkah desane, berkah kecamatane, berkah kabupatene, berkah provinsine, berkah negarane, berkah segala-galane, amin Allahumma ya Rabbal. Mantep, amin ora mandek-mandek. Berarti jaminan wong kene pada seneng maring kiai, seneng maring ustadz, seneng maring ulama. Leres napa mboten, Pak? Ciri lan tandane wong sing seneng maring kiai, seneng maring ustadz, seneng maring ulama. Ngormati kiai, ngormati ustadz, ngormati ulama. Nggih menika sinten? Nalikane wonten kiai ustadz ulama didongakena, amine dawa ora mandek-mandek kaya rika. Kowe berarti sampean seneng kiai, seneng ustadz, seneng ulama. Leres napa mboten, Pak? Jawab sing seru, kira-kira sampean seneng kiai apa ora? Seneng ustadz apa ora? Seneng ulama apa ora? Wingi badak ngirim apa ora? Ora. Wis ketara. Sing ngerti-ngerti sebab ustadz kiai nerikai sibadak gering, Pak. Wajib nyong sampean kabeh ngormati kiai, ngormati ustadz, ngormati ulama. Kitulung dirikokna wong mokaha. Sapane wong sing gelem ngormati kiai, ngormati ustadz, ulama, sung yakin dijamin panti lepetakan teng swarga. Amin. Nyong tak takon karo Rika, kira-kira pengen mlebu swarga apa ora? Pengen apa pengen? Ya wis mana mati dingin. Primen carane pan mlebu swarga re ora mati coba. Bisa? Bisa? Bisa. Kapan itu? Malam hari ini. Siapapun orangnya yang pernah duduk dengan kiai, duduk dengan ustadz, duduk dengan ulama, tak perlu meninggal dunia sebab duduknya kita bersama kiai, ustadz, ulama itu telah duduk di taman tetamanan surga yang ada di dunia. Katone tamung kados mekaten niki, Pak. Tapi nalikane nyong sampean kabeh gelem jagongan karo kiai ustadz ulama, bahkan di situ digelar ilmu agama, dibacakan Al-Qur'an, dibacakan sholawat kepada Nabi Muhammad, dibacakan manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sejarah-sejarah orang-orang soleh, maka sejatinya kita telah duduk di taman tetamanan surga yang ada di dunia. Dan barang siapa yang pernah duduk di taman tetamanan surga yang ada di dunia, kelak di akhirat
akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad di surga ingkang nyata. Amin Allahumma ya Rabbal. Mugane pangapunten ingkang kathah kula teng pundi-pundi matur. Aja ado sing kiai, aja ado sing ustad, aja ado sing ulama, aja sing ado sing duriah Nabi. Sebab pangapura ustad kiai ulama kowe penting go nyong rika. Penting apa ora sih Pak? Penting apa penting? Penting. Malah anggar kandapan etung-etungan awit mulai nyong sampean kabeh urip ngalam dunia sampe delat maning nyong rika ninggal dunia kowe mesti butuh kiai, butuh ustad, butuh ulama. Yakin pangapura apa maning nyong rika nang alam dunia ora butuh kiai, ora butuh ustad, ora butuh ulama. Wong lagi nyong sampean nang kandungan ibune nyong rika bae butuh kiai, butuh ustad, butuh ulama. Orang ngandel Pak, takon ibu-ibune sing wis pernah ngrasa kena. Sebab wong wadon mesti pernah meteng. Adate wong mokaha, ariana wong meteng selametan apa ora, Pak? Teng mriki namine nopo, Bu? Ngebah. Ana sing arane ngebahi, ana sing arane mapati, ana sing arane mitoni, ana sing arane walimatul hamli, ana sing arane ngebluki, caran desane nyong pesayangan, kowe arane tebus weteng, Pak. Mbok kapan gadene ujug-ujug ditebus wetenge. Kan nyong madan keder ndur abi. Bu, Pak, pangapunten ingkang kata lagi bojone sampean meteng. Tangga kiwa tengen dundang, kira-kira ustad kiai ulama ditimbali apa mboten? Ditimbali. Gondongani si jabang bayi ben bayine selamat. Leres napa mboten? Lanang dadi bocah soleh, wadon dadi bocah solehah, ibu sing ngandung sehat wal afiah. Ya Allah, babarane lancar. Berarti wong meteng bae butuh kiai. Sangang wulan lahiran ceprot ea-ea udele potol temriki wonten puputan apa mboten? Toli kira-kira ngundang kiai maning beli Pak. Kiai maning jebole anake lanang nyunati kaya lagi bengi kiye, ngundang kiai malih apa mboten? Orang mung kiai tok habibibi alhamdulillah rawuh alhamdulillah. Bocah sunat gelis gede pangapura mlaku-mlaku Pak maring pasar cerih. Jebule ketemu bocah wadon ayu sing remat dan seneng naksir-naksiran wong tuane ngerti sing akhire apa wong tua ngomong hari kon seneng bocah kayu aja kesuwen dilamar bae kira-kira lamaran nyambat kiyaine malih napa mboten Pak? Nyambat kiai maning alhamdulillah ora let suwe jodohan akdu nikah qabiltu tazwijaha wa nikahaha linafsi bil mahril madkur sing ngakitaken kiai sing dongani kiai walimatul ursi ngundange kiai. Bocah saiki bubar bojo Bu gelis meteng meteng maning kiai maning babaran maning kiai maning puputan maning kiai maning lamaran maning kiai maning sampai lurae bojo maning kiai maning. Iya ya, sebab mesti anggar bojo loro rawani maring KUA mesti kawin siri alias kawin kiai gina pembuatan Pak sampai delat maning nyong rika mati alias wafat. Jare wong pesayangan alias mod. Ngomong dare sing seru bleh bapak-bapak. Ngari ngaji karo nyong bebas pangapunten nggih. Niki pangapura kiai, bukan bengi nyong bahasane medan kasar sebab nyong wong pesayangan. Karena wong pesayangan kuwi identik bahasane kasar. Apa maning bahasane Pak, wonge ya makhluk kasar. Ora kaya wong mokaha tak rengokaken ari ngomong bisa halus-halus nemen termasuk wonge ya makhluk. Astagfirullahaladzim. Iki makhluk halus kabeh. Alhamdulillah wis makhluk halus kene gelem ngaji. Amin Allahumma. Wis dene ngamin. Payah sampean. Sampai telat maning nyong sampean kabeh mati mesti butuh kiai, mesti butuh ustad, mesti butuh ulama. Leres napa boten? Maka di mana tempat saya berbicara,
jangan jauh daripada kiai, jangan jauh daripada ustaz, jangan jauh daripada ulama. Sebab nalikane ana menungsa kok sampai adoh sing kiai, adoh sing ustaz, adoh sing ulama, kok menungsa ora bakal ngerti ilmu agama. Angger menungsa kok ora ngerti ilmu agama, kok menungsa ora bakal ngerti Al-Qur'an. Angger ora ngerti Al-Qur'an, kitab suci nenyong sampean, kok menungsa ora bakal ngerti aturan. Angger menungsa kok sampai orang ngerti aturan, pangapura apa? Kok urip bisa persis kayak hewan. Orang ngandel detung. Ana wong lanang wadon, durung bojo, durung kawinan, kumpul loronan nang kamar, monine kumpul kebo. Hewan apa dudu, Pak? Hewan, karena orang ngerti aturan. Ana wong sugih, wis kaji pisan, nyilihi duit, nyilihi sawelas, lakanya ore rolas. Ana ribene, ana bungane, riba bunga diharamkan dalam Al-Qur'an. Wong sing model kaya kue julukane lintah darat. Ana wong lanang gegeh dadi lurah pisan, tapi pangapura ora duwe akhlak, mangane karo ngadeg, nginunge karo ngadeg, bahkan maaf nguyuhe karo ngadeg, monine kaya jaran. Hewan maning ya, Pak. Ana wong wadon ayu, paesane melok-melok kaya otok kowok, bengi-bengi metu sampai jam 3, Mas, gelandangan goleki sidung belang nang Tegal akeh ora karuan. Wis kaya kowe jelehi pakeane nganggone lekton keleke, nganggone futon fufune, nganggone delton wedele, julukane mesti kupu-kupu malam. Ana wong lanang sering merkosa wong wadon, monine buaya darat. Lima hewan kabeh, angger menungsane ora ngerti ilmu agama, sebab adoh sing kiai, adoh sing ulama, sing akhir ora ngerti Quran. Angger ora ngerti Quran, kitab sucine nyong sampean, maka wong ora bakal ngerti aturan. Angger ora ngerti aturan, maka persis seperti hewan. Buktine apa? Miki lima wis tak sebutna. Orang ngandel di absen, yo bareng-bareng awit mole kebo, lintah, jaran, kupu, buaya, hewan kabeh lima. Mumbai jare nyong hewan sing paling lucu ya jaran, Pak. Si bisane sebab kacamatanan sepatunan sabukan, kan degen playon-playon ora tau katokan. Ana jaran katokan. Kayane mesti gedabelan ya, alias kelontangan. Yen apa mboten? Ayat Al-Qur'an jelas menyatakan balhum adol. Malah maaf, Pak. Terlebih ya Allah, derajatnya menungsa lebih rendah daripada hewan. Orang ngandel diatung maning, Pak Rika kenal ayam? Ayam kenal? Ayam hewan apa duduk? Ayam duwe jam apa ora? Tapi ayam tangi ora tau kawanan. Lah Rika menungsa jame trempelan subuh kawanan, kan berarti kalah karo ayam. Rika kenal kucing, Pak. Kucing ora tau ngaji, tapi kucing duwe akhlak aringi sing ngerti durugi, ceker-ceker nganggone wedi. Tapi ana menungsa sing jarene ngaji, maaf malah ngisinge jiblongaken nang dhuwure kali. Malah-malah ana sing dikecretaken nang pinggire gili. Apa ora jelehi? Jelehi. Pangapura, Pak Lurah, Rika kenal bajing? Bajing orang tahu sekolah, tapi bajing hebat luar biasa. Orang sekolah tapi ngerti, paham nyolongnya kelapa. Orang sekolah, Pak, ngerti nyolongnya kelapa. Tapi anak menungsa, bahkan mereka sekolah dan sarjana, maaf nyolongnya duit negara. Siapa kue? Bajingan tengik luar biasa. Tengik nama mboten, Pak. Tengik nemen ya, decek mawon masih korupsi siapa wis? Mesti menungsa. Sekolah ya sekolah, malah mereka sarjana bisane malah nyolongnya duit negara, kan bajingan tengik luar biasa. Angger bajing tok mending panyolongnya kelapa, tapi angger bajingan tengik sak gluku-glukune dicolok kabeh. Nggih napa mboten?
Wis ora satu-satu pohon kadang gambare nyong ri kabeh kalah karo hewan, mulianan hewan daripada menungsa. Orang ngandel detung maning, maaf. Kituan hajat pangapura nyong biasane ri ceramah nginunge larutan. Biasane sing gambare badak. Tapi bengi iki lakai ora apa-apa. Wah, ana jebule. Alhamdulillah. Ya wis maksude dudu apa-apa papan nggo contoh ben real nyata. Piye napa mboten? Matur suwun Pak Soibul Hajat. Pak, nyom iki ngomong wong kadang gambare nyong ri kabeh kalah karo hewan, mulianan hewan daripada menungsa. Orang ngandel detung. Pak, kiana gambar-gambare apa, Pak? Badak-badak hewan apa duduk? Hewan. Sing gambare badak jerone obat. Sing gambare hewan jerone larutan. Tapi ana sing gambare menungsa nang botolan, rupane wong tua botak jenggote kelalaran, didinung kendayaran glogakan ora karu-karuan. Yo ya, karena kainginungan setan. Jarang desane nyong palura arane nginungan tembakan. Si bisane tembakan sebab anggar ditembak suarane kaya kemas. Ciu, ciu, ciu kaya kowe. Lang di pangapura Bu, sing gambare badak jerone obat. Sing gambare hewan jerone larutan, mengobati sariawan, bibir pecah-pecah, panas dalam dan susah buang air besar kaya iklan. Tapi ana jelas sampean mesti paham, sing gambare menungsa rupane wong tua botak jenggote kelalaran, malah ditinung kendayaran glogakan ora karu-karuan. Angger ora ngandel decek nang warung-warung, Pak. Wong sing gambare sapi ben jerone susu, sing gambare beruang yang jerone susu, tapi malah ana sing gambare menungsa anggone topi-topine miring, lakamalan jerone ciu. Yo ya, Pak. Kan berarti kalah gambar tok bewis kalah hebatan hewan jerone larutan. Gina pembuatan Pak, kenapa semacam itu? Karena orangnya jauh daripada kiai ustadz ulama, sehingga mereka tidak tahu ilmu agama. Puro-puro pan ngerti Quran, anger wong orang ngerti Al-Quran. Makanya Quran iku hukum menyong sampean Pak, kitab suci nyong sampean, undang-undang nyong sampean kabeh yang mengatur semuanya tentang kehidupan, bukan cuma umat Islam saja, tapi Al-Qur'an. Ya Allah ya Rabbana diciptakan untuk semua Pak, tapi maaf dikhususkan untuk orang-orang yang beriman. Leres napa mboten? Sebab wong sing oleh hidayah Al-Qur'an pangapunten ora sembarang menungsa Pak. Gini apa mboten? Wong menungsa kan pirang-pirang. Iya ya, nang Amerika ya ana menungsa, Australia ana menungsa, Korea ana menungsa, Cina ana menungsa, wis ora usah kandhane nang negara-negara liya. Wong nang Indonesia wae berjuta-juta manusia. Ora usah kandhane Indonesia bukan kakean, wong kabupaten Tegal be menungsane warna-warna. Malah jari guru nenyong warna telu arwana. Apa kok arwana? Arab, Jawa, Cina. Yo ya apa? Alias ar arwana. Sing Arab, Jawa, Cina baik durung tentu dikersakakan dan Gusti Allah mendapatkan hidayah Al-Qur'an. Sebab menungsa sing oli hidayah Al-Qur'an adalah apa? Hudal lil muttaqin. Hanya orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang yang bertakwa? Insya Allah golongannya nyong rika. Amin Allahumma, amin Allahumma ya Rabban alamin. Maka jangan jauh daripada kiai, jangan jauh daripada ustadz, jangan jauh daripada ulama. Sebab nalikannya nyong rika adosing kiai, adosing ustadz ulama, nyong sampean bakale cilaka. Na'udzubillah min. Mumpung tembriki kata kiai, mumpung tembriki kata ustad, kata ulama, wonten habib dan lain sebagainya. Apalagi ya Allah ya Rabbana kuat di dalam menjaga akidah ahlus sunnahnya, terkhusus Nahdlatul Ulama. Maka dekatlah dengan beliau-beliau para kiai ustad dan ulama. Sebab pangapura angger nyong sampean kabeh menyia-nyiakan itu semua, maka panjenengan akan celaka. Pangapura Pak,
jam niki mawon kula isih sedih, sedih primensi jebule ya Allah ya Robbana. Nang Indonesia kiai-kiai khos ternyata sudah banyak diambil oleh Allah Subhanahu wa taala yang meninggal dunia. Bahaya Pak, rika aja santai-santai bae. Sebab dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi ora bakal bodoni, pasti akan terjadi. Napa niku dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi? Mautul alim, mautul alam. Meninggale para alim ulama berarti bobrokipun alam semesta alias kiamat gonyong rika. Mugane zaman-zaman sak menika niki bencana sudah banyak melanda di mana-mana, terkhusus di Indonesia. Leres napa mboten, Pak? Sebab sudah banyaknya kiai ustaz ulama yang telah diambil oleh Allah nggih menika meninggal dunia. Mangapura, Pak. Ibarat bangunan pan dihancuraken, Pak. Yakin barang berharga ini mesti dicukutin disit napa mboten, Pak? Leres napa mboten? Jadi sama kalau sudah banyak barang berharga yaitu para ulama, para kiai, para habaib yang meninggal dunia, maka Allah mudah akan menghancurkan dunia ini, Pak. Sebab barang berharga ini wis diamanaken riin. Gina pembuatan, gina pembuatan. Ustadz kiai ulama adalah pewaris ilmu para ambiya, termasuk ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata sudah banyak sekali di Indonesia para ulama kiai yang meninggal dunia, apalagi di seluruh dunia, Pak. Winginane ya Allah ya Rabbana kula nembe kemawon kelangan gurune kula Rama Kiai Sotik Suhaimi, Allah yarham. Kula kelangan mali teng Tegal sing podium nggih menika Al Habib Thahir Al Kaf. Kula kelangan wali ya Allah wingi nembe kemawon Simbah Yai Dimyati Rais ninggal dunia, teng Jati Barang Rama Kiai Haji Rosidi Malawi ninggal dunia. Dia tumpah itu baru di sekitar kita, belum yang di sana-sana. Kalau sudah banyaknya kiai usyad ulama yang meninggal dunia, maka bobrokeng alam semesta alias kiamat gonyong rika. Mula sing hati-hati, mumpung tembriki kata kiai, mumpung tembriki kata ustad, mumpung tembriki kata ulama, ayo mendekat kepada kiai, mendekat kepada ustad, mendekat kepada ulama. Insyaallah nyong rika bakal selamat dunia dan akhiratnya. Amin Allahumma. Sebab pangapura, Pak. Gantine ustad kiai ulama ku angele luar biasa. Gantine pejabat tak dalam waktu singkat cek remeles. Yo ya Pak, wong presiden tulung lengser bising nyalon wis pirang-pirang. Buktine apa? Belehone wis pada terpasang nang pinggiran dalan. Yo ya, karena gantine pejabat gampang rebutan. Gantine gubernur ya gampang. Bupati kulang telung tahun bewis ngantri mulai saiki. Apa mending gantine lurah leh. Rayahan Pak, gina pembeden gantine RT gampang mengkoclokan beda di gina pembeden. Karena gantine pejabat dalam waktu singkat gampang mudah. Tapi pangapura coba nyong sampean kabeh berpikir gantose para kiai, para ustadz, para ulama, yakin angele luar biasa. Setahun, rong tahun, telung tahun, patang tahun, bahkan 10 tahun belum tentu ada yang bisa menggantikan para kiai, para ustadz, para ulama-ulama kita. Wong anake kiai be kadang ora bisa gantekan. Kiaine wis pada kapok, anak ora pada mondok. Ya kene mati kita be dirayapi ora kasih ganti. Gina pamboten. Wis ora usah kandhek gantine kiai ustadz ulama wis, Pak. Wong gantine imam masjid, imam musala be angele luar biasa. Yo ya. Bisa kalana sing ganti bocah nom lah. Bocah nom ora tau ngaji maning. Mugane sampean ngaji ben bisa ngimami. Bocah nom ora tau ngaji kok kon ngimami. Ya mesti jorok-jorokan toko maghrib sampai isya harus sudah sembahyang. Si jinen jorok kena konboy, orang yakin konboy, orang song konboy yakin beli konboy. Bicara orang gelut nang musola ya, barang wis petem nembe kerasa.
dan yang kantem-kanteman orang sudah sembahyang, wis tetap sembahyang jujur bocah loro wis kayaknya besalaman primen sih jujur ya kok nasinya bisa apa orang si jini ngomong, nyong asine bisa tapi nyong ora wani kon sih, nyong wani tapi nyong ora bisa lin pan rimen sing bisa ora wani, sing wani ora ora bisa pan apa pak tapi wis kadung nemu sholat sut bewes pokoknya sing kalang imami ya wis boleh papa res sut toh, ngenarannya apa sih pada bayi sut ngapa pakai budong ya uswela pokoknya ini sot begitu sot kalah sing kalah siapa? Sing ora bisa ngimami lah peta ora jadi sing ora bisa lo kan nyong ngimami kalem baik karena nyong sing bisa ngomongkan kon salah tak warai nyong temenan iya wes boleh papa negosiasi temenan ya iya lo ora bisa ngimami ya rokat salah begitu takbir Allahu Akbar pan jukut ina atau ina jukute ina angzalna karena orang bisa harakatnya salah ina angzalna hufi laylatul qadr jadi sing bisa kena kena til tututul lingok oh til iya terusna oke wis wa ma adraka ma laylatul qadr lah nang kena tul malat til sembahyang mung tul karo til toko ya akhirah ya bu. Gina pembantu, pisang kalah nasing ganti, wong tua, aduh, payah maning ganger wong tua, sebab kelalenan ganger wong tua. Gina pembantu, apa maning kongkon ngimami sing dawa-dawa, basa watawala sabihisma, wong ina atau ina telung ayat, bebolak balik tok wong tua karena kelalenan. Ina atau ina kal kausar, fasolli rabbika wanhar. Inna a'toina kal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna a'toina kal kawthar fasalli li rabbika wanhar kelalen mung ina-ina tok inna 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 putune mlebu bah innalillahi dan jari mbae ya bu daripada kesuwen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak lurah orang ngerti apa-apa melu makmum. Amin. Innalillahi amin. Mamaning gonggon ngimami ya Mas. Wong adan bek lalen wong tua nyong tawan. Allahu akbar. Allahu somad. Angel napa mboten? Kangelan apa maning gantine para kiai para ustad ulama sebab ustad kiai ulama belajarnya tidak singkat kula zaman lama suwe mondoke gini apa mboten oh ngadang sing mondoke tahunan be pangapura ingkang kat nggih apa maning sing singkat-singkat gini apa mboten Pak mula ayo mumpung tembergi kata kiai kata ustad kata ulama sebab nalikane anak menungsa kumpul karo kiai kumpul karo ustad kumpul karo ulama berarti nyong rika lagi jegong nang taman tetamanan surga amin Allahumma ya robbal mugi-mugi kula kali panjenengan sedoyo termasuk golongan tiang-tiang ingkang sami remen demen cinta hormat datang para habaib datang para ulama datang para kiai datang para ustad siapapun yang menghormati kiai ustad dan ulama dijamin masuk surga siapa yang menjaminnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah famawahul jannah siapa orang yang menghormati kiai siapa orang yang menghormati ustaz ulama kiai maka orang tersebut menghormati kanjeng nabi sapane wong sing hormati Gusti Kanjeng Nabi berarti tiang niku hormat datang Allah sapane wong sing hormati Gusti Allah dijamin panti lebetaken teng swarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala amin Allahumma salli wa sallim da iman mada salli wa sallim da iman ala hamada wal ali
قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Pangapunten saderengipun para kiai, para habaib khususipun nggih nyaluk pangapura bib, bukan nyong meten boko ngimpi nggih pangapunten. Nyong kok kon jekong dhuwur kae ya kayong pangapura bawang pucanem tingkring nang dhuwur. Kali mbari tenang ngger jekong nang kanang kok bukan dari ni bocah sunate ya Pak ya. Nggih napa mboten? Dadi wis kae iki mbok apa pangapura karena kula takziman datang para habaib, datang para ulama. Mugi-mugi angsal keberkahan. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang saya muliakan, yang saya hormati, dalu niki alhamdulillah acaranipun nggih menika pengajian umum dalam rangka tasyakuran puputan rumah dan walimatul khitan Muhammad Zalfa Rizki Ramadhani, putra Bapak Ali Usman dan Ibu Lutfiah, Desa Mokaha Jatinegara Tegal. Wis tak waca kabeh. Nggih napa mboten? Sedaya keluarga Soibul Hajat mungkin-mungkin diparingi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Istana ingkang megah kados mekaten mudah-mudahan dijadikan surga bagi penghuninya, dan mudah-mudahan lare ingkang dikhitan dados lare ingkang soleh. Amin Allahumma. Berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin Allahumma. Amin. Yang kami muliakan, yang kami hormati aparatur pemerintah Desa Mokaha, hadir tengah-tengah kita Bapak Kades ingkang luar biasa nggih. Alhamdulillah. Pangapunten kang kathah niki rencang seperjawangane kula, Pak. Nggih, lure sampean tekanan nggih, Pak nggih. Sing diarep-arepaken warga angger dadi pemimpin, kowe pemimpin sing tekanan. Nggih napa mboten, Pak? Bukti nyata dalu niki teng acara walimah khitan teka. Kowe pindah maning bokan anak walimah puputan, teka apa ora, Pak? Tekanan. Alhamdulillah. Pengantenan teka. Terus kematian teka. Wong miki bae Pak Lurah nembe kemawon napa sih jenguk tiyang sakit, berarti lurae tekanan. Termasuk dong ana orjenen teka apa ora ya, Pak? Teka ya berarti bener-bener tekanan. Sing penting aja tekanan batin. Amin Allahumma. Kula dongakaken Pak Lurah karena tekanan nggih. Ayo bersama doakan mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiah, binaringan berkah, berkah rezekine, ditambah rezekine, ditambah duite, ditambah mobil motore, ditambah umah lan sawae, serta ditambah bojone. Amin Allahumma. Sebab niru habibe. Pangapunten ingkang kata Pak Lurah, alhamdulillah Pak Lurah sampun rawuh teng mriki, sajane donge ora ketang seklumit mbapa lurah sambutan niki Soibul Hajat. Sebab kaya apapun acara ingkang kados mekaten niki penting sangat untuk pemimpin. Sebab perlu adanya koordinasi dengan masyarakat. Yang namanya kepala desa, pemimpin dan lain sebagainya itu harus selalu memberikan publikasi, memberikan informasi. Jadi orang ketang sedelat buapa dimen waktu. Biar apa? Biar masyarakat tidak termakan fitnah. Sebab zaman-zaman sak menika niki mesti namine zaman fitnah. Gini apa mboten, Pak? Apa mana yang ngerkanda urusan kie? Apa kie? Apa kie? Oh, jentik. Jempol karo jentik. Pangapunten ingkang kathah, Pak. Apa mana yang ngerusan dana, wah dana, wah dana. Yakin niku sensitif sangat. Kula badhe matur kali panjenengan mewakili lurah. Wong nyong ya pada baene lurah iki men. Gini apa mboten? Jadi maaf bukan teng Mokaha mriki pembangunannya masih kurang. Sebab pangapunten ingkang kathah itu bukan salahnya Pak RT, bukan salahnya Pak RW, bukan salah pamong desane, malah bukan salah lurae. Sebab karena itu aturane, Pak. Anggaran sing sampai 1, sekian miliar, ya Allah ya Robbana, padahal corona apa maning Mokaha yakin belakang ini pasti sudah tidak ada. Amin. Amin. Iya, buktine masker wis langka diklotoki kabeh, Pak. Gini apa buatan, Bu? Tapi maaf kenapa anggarannya masih untuk sekitar corona. Itu karena memang aturannya, Pak.
Malam-malam nger sampean paham, sampean ngerti anggaran dipotong 40% untuk BLT. Ibu-ibu ngerti BLT? BLT kowe bantuan langsung tukaran. Tukaran ya Pak Lurah. Leres. Iya nggih. Bisane tukaran sebab permasalahane siji, sing sugih si gelem nampani. Bener Pak. Bener. Lah iya sawaya mbah motore pecek, mobile rentengan pangapura, tapi si gelem nampani bantuan. Sementara tangga kiwa tengene nyong sampean esiana fakir miskin yang harus kita santuni. Gina pamboten anak yatim yang harus kita kasihi, kita santuni. Para jompo-jompo yang sudah tidak bisa bekerja, tapi kenapa mereka-mereka mau menerima bantuan corona? Sebab pangapunten ingkang kata iman mereka tipis Pak. Nggih. Maka nyong sampean kabeh kedah uswatun hasanah, contoh teladan dateng sinten, dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane nyong sampean kabeh pengin urip berkah Pak. Apa kue? Prinsipe Kanjeng Nabi namung setunggal, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah, memberi lebih baik daripada yang diberi. Jadi pangapunten ingkang kata pamaning sing sugi-sugi, tulunglah disudahi. Pangapura ingkang kata aja nerima bantuan corona, melas lurae sing melarat-melarat bae siana. Gina pamboten. Jadi pangapunten tulung kerjasama yang baik Pak. Ngger sampean iki gelem terima ya maaf po aja digegembahe. Aja jadi petinju, ngerti petinju Pak. Ora pernah buka tangane, nggih. Ngger sampean iki nrimo ya pangapura ke tangga-tangga sing durung oli dibageni ora ketang sejulan mbok apa. Insyaallah tambah berkah. Amin Allahumma. Amin. Anggaran 40% dipotong go corona BLT bantuan langsung tukaran. 20%-nya dipotong untuk ketahanan pangan. 8% untuk PPKM, hak kepala desa dan pemerintahan desa cuma 32%. Anggaran secuil Pak, mangkane desa Mokasa berkah-berkah terus ngaten. Anggaran sing secuil nggo pembangunan ya durung rata. Mugane jaman sameneika niki nyong sampean padha ngrasaken. Leres napa mboten Pak? Kita nyong nomongaken mawon kali panjenengan dudu salahe lurahe, tapi karena memang itu aturane. Weh Pak Lurah wis tak domongna. Ya aja ngono-ngono tok sampean. Nyong ngomong kaya iki mikir luar biasa ya. Paling ora ya balik nambahi kaya kaya Buya. Gina pemboten anggar tambahi insyaallah sampean pantelung periode ya kepilih maning. Amin Allahumma. Panyalon dewan ya insyaallah dadi. Amin Allahumma. Tapi syaratnya nambahi. Ning ora nambahi ya paling kok dadi RT. Turun derajat. Tapi mboten Pak Lurah kula guyon mawon alhamdulillah. Alhamdulillah. Insyaallah Pak Lurah amanah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Yang kami muliakan, yang kami hormati tukang syuting ya tak hormati ge Mas nyong wis mulai keringetan gara-gara gue sih Mas. Nggih napa mboten Pak? Pangapunten ingkang kathah nggih Pak nggih. Tukang syuting ya tak hormati sebab arep di syuting maaf bukan sing di syuting separo tok Pak. Mending ning dhuwur biasanya nang ngisor. Jadi tak hormati alhamdulillah. Tukang sound system ya tak hormati sebab arep dihormati bukan kok kabel dicopoti. Termasuk sampean sing hadir temriki tak hormati kabeh malah nyung terima kasih karo sampean. Cobalah ka sampean nyung pan ngomong karo sapa. Lah kan yang saya hormati kursi-kursi. Layos-layos kan mboten dipanggil mula panjenengan sedoyo ingkang dirahmati. Amin Allahumma. Pangapura ingkang kata jebule wis jam 1 Pak. Kurang rong jam setengah. Nyong tak takon karo sampean khususnya ibu-ibu lan bapane iki biasanya acara walimahan sampai jam pira? Jam 1. Keluwihen ya. Sang esuk. Pangapunten ingkang kata Pak. Ndeyan pada bahaya nang desa Mokaha karo desa Pesayangan. Ya hari walimahan mesti njaluke sing singkat-singkat ora kesuwen kaya kok ya Pak. Nggih napa mboten? Iya sebab nyong wis pengalaman. Pengalamane nyong primen, maaf biasane nggih nitike sampean wis ora betah. Maaf walaupun nyong isi ceramah, biasane sing cetuk amin. Amin. Ya kuwe Pak. Nggih napa mboten? Kowe berarti tandane kode. Angger ora kode ya biasanya dolanan pantun. Pantune primen, manuk perkutut mencok nang plafon, boyoke betut berkat secepon, suwene luar biasa.
Ya Allah ya Robbana, siapa dong yang kasing lagi ngomong orang saya dundang maning berat ya Pak. Nah maka hadirin kalau tembriki ya yakin pangapura orang pan suwe-suwe sebab daerah mokahannya wis paham ceramah suwe karara suwe mesti amplope pada jadi suka seretan baik wonten manfaate. Amin Allahumma, amin Allahumma. Tapi pangapura bunyong tekamene yakin pangapunten orang pernah mikir amplop niku mboten. Isine-isine ini biasa buka isi kayak ketara kayak pangapura apa isine nyong orang mikiri duit orang pikiri jumlah orang tak pikiri ngandel orang ngandel monggo sampai nang pesayangan yakin amplop tak buangin tok Pak lah kayak warwarika pangapunten ingkang kata tapi es tubuh kalau hadir tembriki tak niati silaturahmi mugi-mugi silaturahmi ini kalau ditampi amin. Sing nomor kali kalau hadir tembriki niat tabarukan Pak ngalap barokat datang para habaib datang para kiai muga-muga nyong sing duduk kiai nyong sing duduk ustad nyong sing duduk ulama angsal kecepretan barokai pun para ulama para kiai para ustad kados panjenengan sedoyo. Sing nomor telu pangapunten ingkang katan dianta ana sing wis kenal ana sing durung kenal tapi maaf ibu tekane kula tembriki niki badhe kenalan mawon karo panjenengan sing lagi ngomong tengah jengipun panjenengan pangapunten ingkang kata yakin dudu kiai dudu ustad dudu ulama tampilane tok sing kaya kiai kaya ustad ulama tapi sejatinya saya hanya santri biasa namun alhamdulillah jam ini menit ini detik ini hari ini malam ini masyarakat desa Pesayangan kecamatan Talang Kabupaten Tegal masih mempercayakan kepada saya untuk menjadi khodimul ummah. Apa itu khodimul ummah? Pembantunipun masyarakat di menika menjadi bapak kepala desa desa Pesayangan alias bapak lurah alhamdulillah. Jadi sing lagi ngomong ngarepe Rika Pak pada bene lurah pangapunten ibu nggih pangapura tapi cilik-cilik mbok apa alhamdulillah sudah dua periode Pak Lurah pun pinten periode sami kali nggih alhamdulillah satu perjuangan Pak cuman bedane kaya madan dua nyonge sino ngene apa mboten Pak alhamdulillah pun singkat padat mawon bu gandeng kula niki lurah dados mbok menawi dalu niki kula ceramah tausiah di dalam rangka menegakkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah an-nahdiyah ila yaumil qiyamah kok jebole isine salah-salah ya tulung dilumrah wong arane be lurah wis kaya kowe bae lah muga-muga lah kama salah alhamdulillah alhamdulillah yo bareng-bareng syukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah tapi syukure nyong sampean maring Gusti Allah ora cukup nganggo ucapan alhamdulillah tok niku mboten cukup sing gedhe pripun Pak Lurah harus dengan perbuatan termasuk dalu niki nyong sampean kabeh ngrawuhi acara pengajian walimahan berarti nyong sampean kabeh lagi syukur nganggo perbuatan termasuk pangapura ingkang kathah salat limang waktu aja sampai ketinggalan karena sholat lima waktu adalah syukur kita kepada Allah dengan perbuatan bapaknya sholat apa mboten lima waktu komplit ora bolong-bolong percaya sebab sampean wajah mencorong anggerana wong lanang wajah mencorong berarti sholat ora bolong-bolong beda karo ibu-ibune bu mereka bolong apa ora bolong kabeh waktunya bolong sebab anak datang bulane mas ini apa mboten pangapunten ingkang kata kaya apapun yang sampean kabeh Pak yakin orang kena ninggalaken sholat sebab singarane sholat adalah amanat kalau sudah amanat tidak boleh khianat pangapunten ingkang kata Kanjeng Nabi dawuh besok sing pan dihisab pertama oleh Allah Subhanahu wa taala adalah apa sholat kita bukan haji dan umroh berapa kali kita bukan sedekah jariah kita bukan puasa kita tapi apa yang pertama dihisap oleh Allah adalah bagaimana tentang sholat kita hari sholatnya nyong sampai kapi apik dunia akhirat apik tapi hari sholatnya nyong rika rapik pangapura aja ngarep-ngarep akhirat apik dunia nebewis katono rapik Pak leres napa mboten mula serepot apapun jangan sampai tinggalkan sholat karena yang namanya sholat amanat endisi urip ning alam dunia sing ora repot kabeh repot apa maning rika wong waras ora repot ta wong edan be repot ngalor ngidul ngetan mulun gaweni runtah repot beleh saking repote wong edan ora kok beradus sampe nadus apa ora ya berarti ora repot wong sing bisa adus toli ukurane nyong rika aduse karo salate sung yakin mesti juga aduse daripada salate adus be bisa loken salat tinggalna yo ya bu mula kaya apapun jangan
sampai tinggalkan sholat. Karena sholat adalah amanat, maka jadikan sholat itu, daripada sholat itu sebuah kewajiban, tapi juga bukan cuma kewajiban saja, tapi sudah menjadi kebutuhan kita sehari-hari, Pak. Gini apa mboten? Sebab anak dosa sing nalikane dilebur setahun sepisan anak, sing nalikane dosa dilebur seminggu sepisan anak, sing nalikane dosa dilebur sedina ya anak. Dosa sing dilebur setahun sepisan apa? Nalikane nyong sampean kape puasa di bulan suci Ramadan, sampean bada dilebur dosane. Seminggu dilebur dosane apa? Nalikane nyong rika sembahyang Jumat dilebur dosane. Dosa yang sehari-hari ketika kita bermaksiat, tapi alhamdulillah dilebur oleh Allah. Sebab apa? Sebab sholat lima waktu kita, Pak. Sholat niku nopo sih, ibarat nyong sampein kapi nengarep umah ku anak balongan, nengarep umah anak kolam, Pak. Nyong sampein kapi ngeldina adus ping lima, kira-kira bersih apa mboten, Pak? Bersih apa mboten, Bu? Wong sepisan bayu-ayu apa maning ping lima? Mesti bersih luar biasa. Maka ketika kita punya noda, sholat. Ketika kita punya dosa, sholat. Maka dengan sholat tersebut Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita. Amin Allahumma. Maka jangan sampai tinggalkan sholat kita. Setelah kita bersyukur kepada Allah, mari bersama kita bersholawat kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengen angsal syafaat, sing ngata-ngatakan sholawat. Nyong pan gawe sholawat NU. Sholawat NU sing kados pundi sih, Pak? Jama'iyah Nahdlatul Ulama li'i'la'i kalimatillah. Barane sholawat NU alias sholawat An-Nahdiyah. Sampai napa lapor apa? Sing ora apal gampang mangap-mangap bae, Pak, ben gelis pragat. Toli nyangking berkat. Ngene apa mboten? Pangapunten ingkang kathah, bisane kok kula sholawatane niki mau teng dibekto teng pundi-pundi, sebab kula niki angsal amanat. Wis critane engko, Pak, yuk bareng-bareng sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu biha jihadli ihya wa i'la'i dinil islam wa tuhammisu biha jihadli ihya wa i'la'i dinil islam wa idhari sa'airi ala tariqati jam'iyyati nahdlatil wa idhari sa'airi ala tariqati jam'iyyati ulama wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina man salatan turaghibu shitu wa tuhammisu biha jihadli wa i'la idinil islam wa tu'am jihadli iya wa i'la idinil islam. Sallu ala nabi Muhammad. Niku namine sholawat An-Nahdiyah. Kalau niki angsal amanah, Pak Kiai, pangapunten saking gurune kula Rama Kyai Haji Labib Sotik Suhaimi. Wekdal winginane kula nderek-nderek ngawal kiai lan gurune kula pengasuh Pondok Pesantren Al Hikmah wonten acara Muktamar NU yang ke-34 di Lampung. 3 hari saya di sana. Ketika selesai acara pemilihan, alhamdulillah kula wonten acara pertemuan para alumni. Pak Kiai matur, Pak Kiai dawuh, nggih menika napa tulung? Keranten wis pada melu muktamar NU, sekarang mulai gelorakan kembali yang namanya Nahdlatul Ulama, akidah ahli sunnah wal jamaah. Malah nunjuk nuding datang kulo, Pak, kayak khususnya Pak Lurah sing biasa kosidah, tulung sholawat An-Nahdiyah dibekno.
Tujuannya apa? Untuk menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah Nahdiyah. Eben nyong rika kemutan aja sampai rubah. Sebab nalikane nyong sampai kabeh rubah akidah, yakin maaf urip ora bakal berkah. Terus aja ngarep-ngarep ninggalin husnul khotimah. Yang tak takon karo rika wong mokah kira-kira besok dong sampean mati pengen ditahlili napa mboten, pengen ditalkini napa mboten, pengen diyasini napa mboten, pengen dikholi napa mboten, pengen diziarahi napa mboten. Mulangger sampean pengen diziarahi, pengen dikholi, pengen diyasini, pengen ditahlili, pengen ditalkini, jaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah Nahdiyah ila yaumil qiyamah. Insyaallah sampean berkah husnul khotimah. Angger nyong sampean kabeh wis bisa jaga kuat di dalam menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sak menika niki sampean kedah amanat, Pak. Dateng lare-larene nyong sampean kabeh. Tulung sampai kapan pun aja sampai rubah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab besok tumpuan terakhir nyong sampean kabeh nalikane mati, napa sih? Waladun soleh yatullah. Termasuk niki lare ingkang dikhitan niki kedah sampun dibeseni. Kulo mawon sampun amanat dateng larene kulo rafa-rafi. Angger abah mati, tulung diyasini, ditalkini, ditahlili. Terus syukur-syukur dikholi, terus disiaroi. Sebab yang dibutuhkan kita ketika kita telah meninggal dunia adalah apa? Waladun soleh yatulah, anak yang mendoakan kepada kedua orang tuanya. Nalikane anak kenyong sampean kape ora jadi bocah sing soleh lan solehah, apa mending rubah akidah, yakin sampean bakal susah payah. Sebab kalau sudah rubah akidah, semua dinyatakan bid'ah. Talqin bid'ah, tahlil bid'ah, yasin bid'ah, walimah bid'ah, muludan bid'ah, isra mi'rajan bid'ah. Wangger wis kandha bid'ah, bid'ah, bid'ah. Yakin pangapura gonggon ziarah mesti bantah. Kok sing arep sampean susah. Leres napa mboten, Pak? Leres napa mboten? Wong sing diarep-arepe kenyong sampean kabeh nalikane nyong rika mati dongane bocah. Ader tangga kiwa tengen. Tangga kiwa tengen ta dong akan nyong rika dong sampean mati paling banter pitung dina. Bedat ning daturi oh ya, Pak. Wong kadang daturi nemen-nemen be ngomong sejen. Yakin dina pertama mesti mangkat barang tak lutik ora penak Pak Lurah nembe mati. Weh. Ngugira keloro isi mangkat to. Dina ketelu ya mangkat wong ana berkat. Yo ya. Kemriki wonten berkatan mboten sih dina ketiga? Wonten. Ya ora ketang ndok siji mbuh apa ya, Pak. Ngudina dina kepapat wis mulai istirahat. Orang mangkat apa meneng kaya lurah. Alah, jare ana rapat karo camat sing arep dina kepapat ora mangkat. Dina kelima sing dongane pan mangkat ana tamu, Pak. Gawa pegawean, gawa orderan, gawa pesenan. Yo ya, Pak. Potongan-potongan nyong rikang suka ngoyok orderan daripada mangkat tahlilan wong jam saiki pegawean lagi kangelan. Susur satu aduh apa maning sampean wong nyong be kaya kowe bengi ki daturi tahlil ora mangkat. Suka mangkat meneh. Lagi kan orderan lo ya. Yo ya, Pak. Nyata nggih. Nyata nggo dina ke-6 mulai mangkat, dina ke-7 lakas ora mangkat, mangkat kabeh. Sing ora daturi be kadang melu-melu mangkat nyong kadang ngetung ya tuan rumah berkate kurang akhir. Malah sampai lagi turu be ngomong maring bojone kok nyong barisnya digugah. Sipan apa be? Biasa tahlilan terakhir pitung dina main-main berkate wingin doke siji, bukan kin doke papat biasanya terakhiran namplop apa kan ego ya, Pak. Nyong tak takon karo rikang kok malam kewaluan asih mangkat belita gak kuat tengen. Yalah kamu mangkat panapus pragat mangkat. Ketemune maning kapan? 40 dina. Ketemune maning kapan tanggane nyong rika nyatus dina. Ketemune maning kapan tanggane nyong rika mendak alias khol. Leres nama badan. Dina-dina sing bolong. Nalikane nyong rika ora duwe bocah sing bisa maca Quran. Bocah ora dadi bocah sing soleh-soleh. Sapa sing pandongaken sampean benjang teng kuburan. Nangis nyong sampean. Wong jare wong tua gemien anggere ana wong mati malam Jumat roe balik maring omah
jebule nang omah bocah boleh pada yasinan, boleh pada tahlilan, boleh pada selawatan, boleh pada jamean, boleh pada ngaji Quran, malah HP-an, YouTube-an, Instagram-an, Facebook-an, ya nangis maring kuburan, balik tetangisan, sirane bepirang-pirang saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah jaluk dikirimi doa wacanan Quran najan sakalimah lamun ora dikirimi banjur balik ke Brebes milih balik ke nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wasallim iman Allah Al-Ahmada sholli wasallim aiman Al-Ahmada wal-Ahli wal-Habi ma'uqad wa-hada wal-Ahli Habi man hada sallu ala Nabi Muhammad mulak rale-rale ni kulo kali panjang sedoyo sing sak menika niki taksi alit ayo diajari agar anak kita bisa membaca Al-Quran termasuk jalur niki ingkang dikhitan ya ayo tulung diajari Al-Quran penyong sampean kape benjang nalikan nilar tulian dan kuburan angsal kiriman pahala Al-Quran saking lare ni kulo kali panjenengan amin Allahumma amin Allahumma. Ibu bapak yang kami muliakan, yang kami hormati, dianta sampai nangger tak takoni nyong pak, kira-kira pengen duwe bocah sing soleh lan soleh napa mboten? Ya mesti dian jawabnya pengen. You know what then, pak? Cuman permasalahannya ngaten pandidik bocah, enda bocah dadi bocah sing soleh lan soleh itu tidak mudah. Orang gampang kayak nyong sampai bolak-balik akan tangan pak. Malah-malah zaman saya ki yakin pangapura. Maaf-maaf kata pak, dihitung sing soleh karo sing salah mesti ake sing salah jaman sakmene koniki wong kadang sing diarep-arepaken soleh bedadine salah ini apa mboten pak? Sebab susah niku didik bocah mula pangapunten ingkang kata binan ake nyong sampean kabeh dadi bocah sing soleh lan soleh pripun carane pak? Awit awal kula sampun menyampaikan jegongaken karo kiai karo ustaz karo ulama apa kumpule niku bocah bocah ngerkumpulnya karo bocah-bocah sing soleh kau mesti melu-melu soleh tapi ngerkumpulnya karo bocah-bocah sing salah kau mesti melu-melu salah apa maning kumpulnya karo bocah-bocah sing brutal alias berandal alah bahaya ngewal-wal kedual anger wal-wal kedual yakin pangapura ngau singair ora sandal ora kadal ora pedal ora aspal ora bantal tapi diuntal bahkan maring masjid maring musola baliknya nyolong sandal leres nama mboten seharusnya kan ada bocah pun sampean berapa dolane kan ngerti apa ya ya pak coba sampean dolan karo ngadul minyak tanah mesti melu-melu mambu minyak tanah sampean dolan karo ngadul minyak wangi yang mesti melu-melu mambu wangi seharusnya satu-satu pak sampean dolanan manuk manuk yang ngoceh mesti sampean melu-melu ngoceh sampean dolanan darah-darah ini bekur mesti melu-melu bekur leres nama mboten. Jadi menungsa apa dolane tapi angger kumpule karo tiang-tiang yang soleh insyaallah jadi lare-lare ingkang soleh amin Allahumma sing nomor kali ada faktor pak yang menyebabkan anak kita menjadi anak yang soleh dan soleh apa itu doane wong tua maring anak sing wajib dongakaken kowe wong tua pak ibarat kata pangapunten ingkang kata saya belajar ngawontenaken acara niki nekakaken nyong sampean ku apa sih ziyadatu doa nambahi doa nambahi tok panger nambahi ku berarti secuil ibarat kata dongane wong tua kudu 80% tekane nyong rikamene mung nambahi tok pak ende dadi 100% berarti pirang persen 20% sing wajib dongakaken niku wong tua. Angger wong tuane dhewek ora ndongakaken anake, ya pangapura aja ngarep-ngarep anake dadi bocah sing soleh lan soleh. Wong nyong sampean kabeh tugas meneh nambahi tok.
Langgar nyong sampean kabeh tugas semene kongkon do ngapul ta ya pangapura. Berarti ora nambahi nomboki. Kongkon nomboki nyong dhek wis kurang ya, Pak ya. Apa maning neboki nombok, nomboki. Maka sebab kaya apapun yang namanya doa orang tua, kowe kaya dongane Kanjeng Nabi mari umate. Angger dongane Kanjeng Nabi mari umate jelas diterima, jelas dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka doa yang kuat, doa yang baik untuk anak-anak kita, Pak, agar anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan salehah. Sampai wis apal kabeh wong doa. Doane gampang. Allahumma ij'al auladana min ahlil ilmi wal khair dan lain sebagainya. Al-Qur'an Rabbi habli minas solihin dan lain sebagainya. Katah niku donga untuk menjadikan anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah. Di antarane mali, Pak, ada berbagai macam unsur. Ben apa? Ben anak kenyong sampean kabeh dadi bocah sing soleh solehah. Di antarane pun nggih menika napa? Asupan makanan yang halal lan thayyiban. Awas sing ati-ati niki, Pak. Angger anak kenyong sampean kabeh dipain mangan, dimain asupan, asupane ora halal, yakin pangapura, aja ngarep-ngarep bocah dadi bocah sing soleh lan salehah. Sebab ibarat kata anak itu motor kayak plastikan, Pak. Angger motor plastikan sampean duwe motor pangapura nembe toko sing toko, toli bensinnya bensin sing ora murni alias bensin-bensin campuran, mesti motor mlebek, Pak. Pada bayi anak angger pangane ora halal ya bocah ndeblek. Gini apa mboten? Jadi hari anak-anak kenyong sampean kabeh sing ndeblek pangapura aja geme-geme diganyami, sampean buka tangki bensinnya campuran apa murni. Introspeksi. Leres napa mboten, Pak? Leres napa mboten, Bu? Pangapunten ingkang kathah, di antaranipun maling nggih menika napa? Nyong sampean kabeh ya Allah ya Rabbana harus memberikan pendidikan yang baik kepada anak-anak kita, di antaranipun pendidikan agama. Insyaallah anak nyong sampean dadi bocah ingkang saleh lan saleha. Amin Allahumma ya Rabban alamin. Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, ingkang kaping terakhir pangapunten ingkang kathah dongakaken sohibul hajat sak keluarganipun khususnya ingkang dikhitan, mudah-mudahan dadi anak ingkang soleh. Niki griya ingkang ditempati mudah-mudahan menjadi baiti jannati. Kata Rasul, rumahku adalah surga, surgaku, sebab rumah itu adalah surga bagi penghuninya. Tapi ora kabeh umah bisa jadi surga, Pak. Mangapura ora jadi jaminan umah sing makrom-makrom jadi surga bagi penghuninya. Buktinya apa? Akeh ya Allah ya Rabbana umah sing gedongan tapi umah yang jero kaya neraka, Pak. Apa maning Mangapura lah anggar lurut duitnya sing wal-wal kedual, Pak. Umahe Mangapura kayune be kayu Spanyol separoli nyolong. Ya mesti umahe panas. Apa maning Mangapura kayune kayu jati bangkir sing nebange ora mikir. Ya kok Mangapura umahe Pak panas. Lah nyong sampean kabeh primen umah bisa jadi surga, gampang nggo ibadah. Gampang nggo pengajian. Gampang nggo jamiaan. Gampang diwacani Al-Qur'an. Sebab ada tiga tempat di alam dunia yang langsung mendapatkan cahaya dari arusnya Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Yang pertama Baitullah, yang kedua rumahnya para ulama, para kiai yang mengajarkan ilmu agama, yang ketiga adalah apa? Umay nyong rika sing nang jerone diwacakaken Al-Qur'an. Coba sampai nangger mlebu masjid musala mesti hawane adem. Sebab apa? Mendapatkan cahaya langsung dari arasnya Allah. Karena di dalam musola tempat ibadah, di dalam masjid tempat untuk kita beribadah, mesti hawane adem. Coba panjenengan anggar sowan-sowan datang kiai ulama ingkang khos sing gadah pondok pesantren yang mengajarkan ilmu agama, yakin Pak pangapura dong sowane nyongri kamari umay kiai ulama, ya Allah ora gelem pada balik, Pak. Sebab temriko mesti adem ayem tentrem. Gini apa mboten? Pangapunten ingkang kathah, mboten menyong sampean kabeh pengin dadi umah sing kaya surga, sing adem ayem tentrem, laka pertengkaran di dalamnya, maka gunakan rumah ini untuk beribadah, diwacani Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an setiap yang kita baca mampu mengusir yang namanya setan, Pak.
jadi setan laka nang jero omah, anger omah nyong sampean kabeh diwacani Al-Qur'an. Mudah-mudahan rumah ingkang disinggahi menjadi baiti jannati, rumahku itulah surgaku. Amin Allahumma ya Rabbal. Ibu bapak yang kami muliakan, yang kami hormati, tidak bijaksana kalau saya sampai berlarut-larut lama. Pangapunten ingkang katangi panggih, mugi-mugi napa ingkang kula teraken wonten manfaate. Ora ketang ngobrol-ngobrol kados mekaten niki, mudah-mudahan wonten manfaat khususnya kagem kula pribadi dan umume kagem panjenengan sedoyo. Nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah, mangke ingkang badhe doa para sepuh-sepuh kita. Sebab wajib sing donga kowe sing sepuh. Apa maning temriki wonten Habib sing langsung nyambung maring Gusti Kanjeng Nabi rantai dahabiyae, Pak. Insyaallah bakal diterima doane oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma ya Rabban alamin. Bisane lampu kae bisa murup sebab lampu niku wonten kabelik. Bisane kabel niku bisa mengalirkan listrik karena apa? Listrik kabel niku nyambung maring sing listrike. Leresna mboten, Pak. Dadi pangapura anggar sampean panjaluk donga maring Kiai Ustaz Ulama yang betul-betul orang tersebut hatinya menyambung kepada Rasul Muhammad SAW sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, mesti Pak insyaallah diterima. Lampu bisa murup we karena nyambung kabeh. Tapi nalikane terputus, maka lampu itu pun akan mati, akan padam. Gini apa buatan, Pak? Mula pangapunten ingkang kathah, monggo sareng-sareng ngamini doane para ulama, para kiai-kiai kita. Agar apa? Agar dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, segala hajat dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, anak keturunan kita menjadi anak yang soleh dan soleha, terkhusus larene ingkang lare sebul hajah, dan mudah-mudahan nyong sampean kabeh rezekine berkah, dunia akhirat selamat, husnul khotimah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim. Mekaten ingkang saged kula teraken nyuwun gunging pangapunten sakata-katipun. Demikian, mohon maaf atas segala kesalahan kurangan. Kalau ada kebetulan itu datang dari Allah, kalau ada kesalahan datang dari saya pribadi, insan yang dhaif naib, banyak salah, banyak dosa, banyak maksiat. Mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doa kepada beliau Al-Habib Ahmad Al-Kaf, waktu dan tempat kaula haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdihi rabbana wa hamdunik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. وصلي وسلم على سيدنا محمد النبي الدين صلاتنا يا الله يا الله نجدين سند الموت ولا فند رسول لا إله إلا الله وما سبحنا وما صلينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مباركا هدية وسيلة شيخ عبد القادر جيلاني شيخ عبد العزيز جني رضي الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتك لمولك الخاتم بما سبق ناصر الحق بالحق والصراط المستقيم وعلى آلك حق قدره ومقدار عظيم ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا لنكن من الخاسرين يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بقبول بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.